kaliyan putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya Wisnu kang pradenta wisanggeni maya Wisnu pradenta wah aku ora ngerti tanpa taliwona Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi saya aku dipapanke ana ing repat kepanasan ning taunana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat arep mati garing nang ngene tak lakoni pulo aku mulih ning alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma ora ana gunane nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine wis ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane. Nek aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning didhawuhi supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Ndekno mau nang omah gong nek arep takon ro bapakmu. Takon sapa bapakmu munggah nang kayangan, takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ora ana wong ki. Engko gek mulih si Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulih ya ora ro dalane, maju ya bakal dikeroyok dewa. Wah, lah wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lakonku. Wis lah, terserah. Antasena jedul ya karepmu. Nang simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagas, sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Nuntuti lamun katuntutan lamun mangsa prawira digdaya ora ngono magawe gelar ira wang-wang iki sing nyekep aku mau. Ya, dasar Pranyata Bagong. Ulun Bathara Indra. Maksude apa? Aku tok larak tekan repat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pangendikane iki Wang Pikul Narada. Supaya kowe digawa metu nang repat kepanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali nang jagat. Terus nek aku bali nang jagat, kosik, aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nang bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat, nek wis bali nang jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Kowe ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu aran para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemareming atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nendi bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae
Dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangun dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ra iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning merga tok warai ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki merganing patimu. Panggawa tak ayoni pukulun. Loro tenan iki. Iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dhewe ngantem aku plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kaya kena wah jan nyemelangi tenan iki. Mudar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekae ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis modar yem aku. Rekae goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji Guna Kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsida dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo kok bingung? Ngopo bingung? Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambek diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso.
Tak tonya ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada aku takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ono. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping 3. Tur ling ngantem aja nggon dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Ku anggere ngapusi titenono wae. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere. Mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki ngomrucut, aja diundang Antasena. Wah, undang Panija kowe. Iya. Tenan titenono, mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nucu aku go. Nggih, takon jawa. Ngono. Bagong isih maju isih. Arep ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ra kena Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketukno kasudebianmu. Ketukno kekuatanmu, ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku. Ngono mati. Wah, cocok. Waduh, mati ya. Ayo, sambat kowe. Ayo adu gares. Jare. Gong. Sip. Jos. Wira dalah. Kena tenan, tak antem nggon weteng mudyar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak du garse karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku mlentrung. Aku jenengane gares empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngentokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Ndombani wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru nek iso ngandhake bapakmu nendi, ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Amo Suramrata ndi dewane tunggale kalayo. Bagong ngamuk ana ing repat kepanasan. Oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora. Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Mo Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu. Wow. Piye, Gong? Kok mung pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti ning sing lali kowe. Sik. Ora e? Ana, mesti ning sing lali, nyembah urung. Wo iya.
Wah, lali. Sembah saka kene. Ora apa-apa bebas. Ping 3 siap. Wis. Saniki ngantem weteng medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkatku mati dereng aku Dalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil ya ampuh aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brama? Ora iso ngantem Bathara Brama. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brama. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brama iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak manjing ning awakmu. Nang kene? Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma manjing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, Kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sok amba barang. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Ngono kuwi engko aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek kowe klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe dipobong karo Bathara Brama iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo Gong aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. Selak modar. Lek ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Titiprane manganak anong paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng lirumbak ing samudra angra. Gong nun wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah lha iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase, aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok nggo muk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Pethoke Bathara Brama nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndarantasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono.
suwaning jajalarat Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brama mirang-mirangke Bathara Brama Bagong aku mentala karo kowe tibane daya kekuwataning Bathara Brama ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brama keparat gleleng tenan kobong gedene rajama-jama sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas aku ora ngrasake kobong ya waduh waduh wah lah Antasena ngapusi ngopo Gong ngopo sing ra kobong ming awakku kathokku entek ngasemi bareng kaget mak klawer ngono tak kira nek kolor bulwah cilaka iki wis sampean niku ngomongi sandangamu kobong ning awakmu ora ngoten kathokmu kobong kabeh waduh wis jan wis blendis kita oh kobong kabeh kok rambut barang ya do kobong meng kulit tok sing ra kobong ha iya rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas waduh gundul sar dhuwur blendis kabeh kaya ngene iki jan wis wah wis kula tak golek kanu sik tak golek gombal ya kono ndak di sini-sini kula ora ya wis kono ganti sik heeh wis ora kateng ra ketang nganggo kacu tak tutupan tak buntele men kaya lemper wis ben luweh ayo terus kok ngamuk terus ngamuk Suramrata Jamrata imbang yen padha-padha dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan kencang warudayang pak pong bu bolong kali jodhe sapa sing gawe lha kok dadi kaya ngono nganane Bagong ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara kabeh para Jawata padha bubar sar-saran ora karu-karuan di ngatos-atos lidi monggo mlajar mawon di Carian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Bathara Guru mlayu Den hasirmu piye arep oyak terus apa mandeg tekan semene nggone goleki karo bapakmu nek cara aku lho Gong nek aku aja nganti mandeg tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa lha nggih nek tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan
Waune kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan. Perkara bapak, lah kok dadi sampeyan tok netangi pepinginane ati kula supaya takon bapak kula teng pundi. Monggo jenengan terus ngojo-ojohi kula munggah teng kayangan kula ya manut. Lah iya. Lah nyatane wis tekan semene, Gong. Ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles, mundur ya teles. Ora nek tumrap aku ya maju sisan. Ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti, wis ora usah wedi. Ditekati pancen ndara-ndaramu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah iki ketoke sampeyan ngojo-ojohi ning kaya ming mbombong kula ora mbombong ki tenanan. Sampeyan bantu, tak bantu. Aku metu saka awak kula, ya aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu, Bathara Grudaya. Lah ra ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Kakang Narada kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah wujude we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal kewarisan wong sakepenake dhewe. Para utawi para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng keparingipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng keparingipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Dik. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Jana Loka kemawon. Sowan dhateng sinten? Ah, Bagong menika abdipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa, Dik. Monggo Kakang.
busa oyon ayung yon niat langening kalanggawan aglar pandhan muncar non lir kekonang surem sorotetan padang Koko Prabu sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka Yai tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ing Raka Indrawati Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Werkudara iya
Wis ndak tampa siadi atur bekti kalawan Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Ya Kakang Semar ndak tampa. Ndarawerkudara bekti kula. Ya Semar ndak tampa. Sejatosipun sampun ngantos kadangu rumiyin. Estunipun kula badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ana apa Kakang Semar? Teka kaya ana bab ingkang wigati nedya mbok aturake kelawan panjenenganing ingsun. Sampun ngantos dipun dangu Panakawan kok dinten sakmangke godhang. Panji kula nampi pelaporanipun anak kula Gareng kalih Petruk. Anak kula Bagong wis sawetawis wekdal menika ninggal griya. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Kula pun takon-takon karo tangga teparo kiwa tengene Bagong. Mboten wonten ingkang sami mangertosi lan mboten wonten ingkang sami nyumurupi wonten pundi lenggahipun anak kula Bagong. Mengkono Kakang Semar nggih. Mila Den. Kula wis pasrah bongkokan. Menawi tetelo anak kula Bagong menika tasih urip. Mugi-mugi Gusti-gusti kula para Pandhawa ugi saged manggihaken wonten pundi dunungipun. Nek anak kula Bagong pun boten wonten, inggih sampun boten napa-napa. Jarakan wong urip ing alam padang menika namung anut kersanipun sing gawe jagat Ndara. Miyat langeneng kalanggiwan. Aklar pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga dereng ngantos paripurna imbal wacana kasaring ing tumep saking dirgantara Sang Hyang Pikulun manik moya karya kagiat kang samya mulat lang-lang ing triya mangungkong Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking tias baliwur Kulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Punta Dewa Ulun Tampa kulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Kresna Ulun Tampa Guru hakiku aku ngaturake sembah. Iya Werkudara Ulun Tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna Ulun Tampa. Wonten menapa pukulun semengko tindak paduka. Teka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing ingkang kathah tumunten kababarna wonten wigatos ing kados pundi lan wonten perkawis menapa. Kresna kula wonten paring adhawuh. Ndadekna kawruhanamu sira Punta Dewa uga. Nggone ulun nganti prapta ana ing negara Ngamarta sayekti dina samengko kayiwangan ulun tinggal sabab kayiwangan geger lho geger wonten menapa geger krana pengamuk atmajaning Kakang Ismaya pengamuk ing atmajaning Kakang Semar Badranaya guru piye kowe iki ngomong apa inggih Bagong ngamuk wonten ing kayiwangan karena Bagong mutah ngupadi tiyang sepuhipun Kakang Semar. Lah menungso ra tatanan minggat saka omah kok malah gawe geger ora. Nolok bareng yo. Santai, Tru.
redo mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongsa tetekaya butulawar pantriting turangga esti ngandel ora pukulun Bathara Guru mudhun ana ing jagat laporan karo Pandhawa. Gus, apa? Niki laporane Pandhawa tenane. Ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapakke ora bakal iso tekaning pati. Kowe dipiloro ora bakal ngrasake loro. Nek pancen pepundhenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu sisan gawe kok. Bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsuh Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep geleleng tenan aku iki. Ayo. Wulo, aku sing maju malah sikira tekle. Gareng kok ketingklang-ketingkling. Piye kowe ngajar kakangmu wani ora? Kita iki diutus karo Ndara Pandhawa kon ngendhake pepinginane Bagong. Wah enteni kene. Wah anggere gareng melu-melu potele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben, diutang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae. Senin, Selasa, Rebo tak ndanteni ya ora. Arep tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis ben. Pethoke nala gareng areke wangi Bathara Guru Pak. Bumi kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Gong. Bagong le Gong kowe kok mendelik mripatmu Kang Supan demit to le kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki kowe iki ngapa edan apa piye mbok eling to Gong kowe iki ming anake Semar kowe iki ming wong kere kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti wong pulun Bathara Guru ora trima kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teka iki kowe jane endi? Ngapa? Goro-goro kok ora teka. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu? Tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salontara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nang ndi? Saiki wis ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Ha, kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu. Petruk ya padha to? Padha. Aku ro gareng iki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik gareng mula dituwakke gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora. Adil ora ngono kowe? Lho, lah ya golek ana bapakmu iki dalam rangka. Heeh. Iki aku dalam rangka goleki babe. Babe hutan. Babe hutan dengkulmu mlocot ya ora. Ngono? Mula ora usah ngalang-alangi. Pukulun Bathara Guru mlayu-mlayu lho, Gong. Ben sehat. Ora mung tetenguk wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebabe apa kok tak oyak? Dheweke tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku iki dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan nek aku wis saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Bathara Guru ki dewaning para dewa, Gong. As, kowe iki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga, jotosi kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang. Petra lunga ora kowe, Gong. Eling, Gong. Aku ora edan.
Eling lho, aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Oh, mbok aja kok kowe nek krubuten sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adhiku, kowe aja lunga ora. Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki, aku ora ngombe minuman wis mumet dasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe lho. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karepmu. Wah, lumut jene kowe. Wah. Wen. Sisan gawe, ayo. What? Wah. Antemane Bagong kok antep nemu ya, Tru? Heeh. Aku iso kuntal pirang-pirang meter. Sajae bocah iki ora kaya ora sebaine reng. Iya. Oh, matur bapak wae. Bocah nek karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ora do lunga, do lunga. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki Kang Supan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, iki bapak pocong, Pak. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe mung aku, kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo Semar. Bloko. Ora jujur rak saduk wetengmu. Iki bapak wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo atiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tuwa kok goblok banget. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan sakarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru Melayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Heeh. Terus kowe arep ngewangi Bathara Guru to? Kaya adikku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Mana ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetengmu bles kimpes modar kowe. Muni ya. Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng? Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Pejet muni ki edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa aku. Wani ro Semar ki dosa, apa Semar ki sing ngopeni aku. Kok ora tak coblos drai wetenge. Njrantal galu. Kathoke mlotrok barang ora krasa. Le mlaku edang-edang. Ben tantenane. Gus, ngopo? Niki ponakan pun mundur kabeh, maju terus. Engko bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngeleki karo kowe. Wani wae ning aja nantang. Oke. Kowe tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang. Nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu modar aku. Ora. Ning kene wae tengok-tengok. Ya. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora.
banyune kuwi dikopiok ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Kemandur nang kene hus. Wong edan ora tenan. Lho, wela. Dudu bapake, Den. Sapa? Sinuwun Darawati. Engko rak bapak ning mburine mesti rasa kuwatir. Heeh. Lah kok mula kok nglelengi ra jamak-jamak. Dijotos Werkudara we ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan apa menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sih. Oh iya. Lah rak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah sungkem kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa. Lah dalan duwe tata krama lah kok kakang-kakangmu tok ajar mergane apa? Ndek utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to? Dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh ngono. Nggih. Bagong Caidan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong kuwi aja edan lho, aja guyon. Aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng yen pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun tau kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang kula Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kan kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna. Weh, lah wong kandhan-kandhanane ngeyel. Iki lagi dadi top-top wayang lho. Lho. Top-tope wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sapa wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing mepalangi kowe wani karo aku piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakna. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gulune Bagong meguru karo kowe 20 taun. Mikira keceke ndase kuwi, keceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Bangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Piye? Kesel kowe, ha? Ha iki ora apa-apa nek entuk tendangi, pamere nggo sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampeyan ora bakal iso namake kekuatan tem kula. Tuwa aku mbane sampeyan. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuwarat kowe. Wah, Caidan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nendi Werkudara? Isin aku. Isin dhek nendang sirah ngene ora apa-apa. Bagong tak kandhani manuta. Ora. Ulun Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong kowe aja ngeyel. Mboten. Sampeyan malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalu ora soene. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampeyan bela dalam bebayani Janaka. Niki terus bar niki sapa? Ambo.
Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenarione ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndorowati iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula dadak tuku pitik. Ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe nang kene wareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doyak wae ya. Wangune iki sing arep dadekke jagone Pandhawa. Ketara sinuwun Ndarawati ndodhok, Ndara Janaka ndodhok, Semir ndodhok. Bathara Guru ya mari kelu. Sapa iki? Bung Wilahing. Lho malah janturan Gusti. Bagong wonten dawuh sampean sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Oh, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira, ngerti yo? Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya. Iya Bagong, nggih kakek. Iki entuk keterangan aku iki. Genah cetha mbahku iki. Mesti ngerti ro bapakku, mbok yakin sumpah. Nggih ulun nggih? Iya. Ulun bakal crita lawan kita. Crita napa? Sejati napa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene. Kusike Bagong kusike. Kusike aja ngawur kusike. Kula omong nek mung crita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita bener ora bisa nampa nanging ulun ingkang crita merga ulun ingkang nyipta kita. Wo. Sampean? Iya. Berarti kula nek dicipta kali sampean kula niku mlebu anak sampean, mestine kudu kaya mengkono. Mar, karo bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal, Mar. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Pancen bocah marai mumet ora. Bagong, wonten dawuh nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhun ning jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungso. Wah, sepi banget ya, Pak. Menungso ora ana, sing ana bangsaning jin. Lah, nalika semono Semar rumangsa ki jenan mung ana siji ruwange kuwi wae beda papan ya kuwi kadange kang aran Tejamaya. Nalika semana Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kelan panjenengan ulun merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semana Tejamaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta sawijining ruwanging togok utawa Tejamaya, ulun pundhut saka napsuning si togok ya si Tejamaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih. Terus Ismaya tumuli njaluk kanca. Nalika semana ulun bingung kepiye munggo nggone ulun bakal nyipta sawijining titah.
tanpa kanyana-nyana wewayanganing Semar ulum sabda Semar Ismaya kita wis duwe ruang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungsa kang aran Bagong ya kita kuwi Panakawan aja pukulan matur sembah sewu nuwun kantoro matur sembah sewu nuwun Rama. Lho kok Rama? Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar merga kodrat kudu mengkono lelakone. Mekaten Bu Kulun? Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekul kula mboten ngamuk Bu Kulun. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan ndi-ndi. Matur sembah nuwun Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulun, sampun. Eyang Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen pancen kaya mengkono ndakno kamurkan kita, ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian saka sapa-sapa. Nanging pancen ulun ingkang manabdo wekasan babar wujud titah ingkang srogal-srogol ndugal kewarisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun. Kula sampun trima Pukulun. Wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh. Mboten. Njaluk ngapura karo Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Bagong, kepiye? Nggih, Pukulun, leres pangendika panjenengan. Kula nyuwun ngapunten nggih, Pukulun. Iya. Kena ngopo kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, Pukulun. Ngono, Bagong. Nggih. Lah mangke mboten dibayar, Pukulun. Bagong wong edan, ulun kundur makayangan. Salam kula katur Bathara-Trada nggih, Ulun. Iya, ulun salamake. Nggih, nderekaken sugeng tindak, Bu Kulun. Sing manjing ning awakmu iki kon metu. Non, sing manjing ning awakmu iki kon metu. Gus, ngopo? Kan medal. Sing ngakon Sinuwun Ndarawati. Wah, aku mesti didukani, Gong. Ampun kuwatir mengko tak tandangane. Lho. Kaya ampu-ampu wae, wong kaya ampuh kenggonan aku kok tak tandangane ora. Pun medal pokoke Antasena. Piye, Pakde? Metu wae? Iya. Kowe kok dadake wangi Bagong barang ngopo to? Jaitan. Nggih wangi karo wong gendeng. Pamere ra jamak-jamak. Ayo mergo sapa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Nek ora ngono ndak Bagong ora keturutan. Aku ya ming sakdermo dijaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong. Anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya pener. Ndeleng ta kula. Tutuk Ndarawarkudara ora apa-apa. Tak tutuk saiki. Emah.